Pak sapa iki? Nem aku pengen eruh kathokmu. Lho tampange misternya yang pengen eruh kathokku juga Mister Sugi. Sampean iki lho, ya lek pengen eruh kathokku mara nang omahku. Mara nang omahku apa sementara kan saya nem ada di Hongkong nih. Mara nang Hongkong kene apa piye engko tak rohne kathokku. Kathokku ireng saat ini, ireng. Kathokku saat ini ireng. Pengen roh kathokku tenan kok ngubet to, Videoku sing nang pantai-pantai ya akeh lo jane wisan. Akeh videoku nang pantai-pantai iki akeh. Sampai tak up yo karena Hongkong ini masih musim apa ya? Ya tapi golek ro bodine saya nem sing gilani. Terus yang nggak suwek sih yojo girap-girap kon arepe nglumah arepe kaget sawanen kan awakmu pengen roh kathok iya rumah saku gila kotak kathok emangnya bojomu ora nganu to ndudohi kathokmu to Pak Sugi ora lah masaku lek sampean ketemu Sainem koyo sampean ketemu Sainem kuwi engko malah tak kon metani rambutku gugat. Orang masaku pengen kecethuk kathokku iki lho kathokku iki lho mambu pesing. Tapi anyway cowok sing suka pesing-pesing ya. Kenapa sih cowok suka yang pesing-pesing ya cewek juga lah kuwi padha garan uyuwe lho ya kuwi garan uyuh ya yo anggit mulai cah wedok iku ki ya dalan uyuh lek dalan uyuh kan sing mentil dhuwure bolongan bayi tapi kan lek ngetokne bayi nggih dalane selimu iku kan sing bolongan kuwi mang ngono. Wiki pancane is the best. Seluruh dunia itu sudah mengakui bahwa itu the best dan enak dan pokoknya itu tuh the best banget gitu loh. Emang enak gitu. Jadi semua orang itu berlomba-lomba ingin mendapatkan itu. Ya perjuangan itu kurasa tidak mudah ya. Kurasa itu hanya sebuah cepitan ya, cepitan surga duniawi. Pancene enak wong wedok tanpa garan uyuh ya ora penak, wong lanang pun tanpa cepitane garan uyuh ya ora penak. Ngono lho bolo. Ya ora. Tapi iki sing penting perjuangane sing suwara iki perjuangane kuwi emang lho. Nek perjuangan silakang ku mau kan perjuangan cinta pertama. Sing kedua bonusnya kan cepitan manuk. Cepitan seli ya toh. Saiki iki Mbah Yete karo Mbah Ebi iki Rodianu ki agak susah karena apa? Karena enek translate bahasa ki mang ya Jawa ki lho ngerti. Basa Jawa kluthuk-kluthuk lho roh lho. Jan semakin canggih gitu. Aku arep nyiptakne bahasa planet to sing urung enek nang ngene Mbah Google.